Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasha was-samaa'a binaa'. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إنكم قل حرمتي برا علم برا كياي برا أساتذ أساتذة برا سسبون بني سبون تقوم مشاركات ingkang kalah hormati Bapak Kubu beserta staf lan jajaranipun, Bapak-bapak, Ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus Bapak-ibu tuan rumah, kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara Walimatul Arush ingkang putri. Muga-mugia saged membina keluarga kang sakinah, amin ya rabbal alamin. Pernikahane siapa kengki? Uun Unika kalian Ramli Effendi. Uun Unika. Awes, lumayan lumbung kebak kengki. Iya, iyalah bakal dihitung dipakai ternyata lumbung kebak ulan kin mayembu mana kakeni mah kengki. Iya, alhamdulillah. Lillah wong arahan ketemu karo wong wilayah pinggir Cirebon kinki. Ya pinggiran Cirebon Ciledug. Wah, Ciledug ku sing kene metu tol belok kanan playoper belok kanan maning kinki. Iya ko anu median anik sing gede adep-adepan kare ya. Iya terus lempeng lurus. Ya wis alhamdulillah. Maksude yakin sing ngarane jodoh. Laka wong bisa nebak, laka wong bisa weruh. Maksudnya jangan sing aran jodoh wis diatur dewek ning Gusti Allah. Kalau lanang ketemu karo wadon, ketemu nih karo wong di Gusti Allah kang ngersakaken. Demenane mbak karo tangga adak utuk. Kawine karo wong kana ana maning sing temenane karo wong kana nggal bengi Facebookan inboxan WAan video callan iku kawine ku telepak karo ningiringan ora. Iya alhamdulillah. Maksude ya kuwen sing arane jodoh lah ka wong kang bisa nebak kuwen kersane Gusti Allah. Maka jaring basane kah senajana asam di gunung garam di laut tapi ternyata ketemu nening jangan asam. Maksudnya jangan ya kan asam nening gunung uyae ning lah kasih nyangka kun gadange ketemu arahan karo Ciledug kun sanjane mamba mendior ya. Iya tapi ya ternyata kang arane jodoh lah kakang bisa nebak disatukan dalam sebuah ikatan kang arane perkawinan. Ya kawin majakan bahasa kene berarti durung paham kawin ku bahasa tiba kawin ku bahasa Arab asal katane kawana yukawinu takwinan. Ya tadi kawana yukawino takwinan jare bahasa kene ne kawana yukawino kawin iku nyusun kawin hadhil jumlah susunlah kata-kata di bawah ini kucing tikus mangan yo disusun dadi ne tikus mangan loyak walik gawakosi kewalik kun kumasa tikus mangan kucing sing bener kucing mangan nang dadi kawana yukawinu ku nyusun kata-kata sing ora bener diben
dibeneri perilaku kang mau nekar PDW disusun dengan apa? Dengan jalinan tali kang arane perkawinan atawa pernikahan disusun wong cileduk karo wong arahan maune wong sejen dulalen, tapi ternyata begitu salaman ngucap terima kula akhirnya dadi dulur. Nggih mboten? Nah iya, kenal beli besan karo besan maune. Ora kaya-kaya mepapakan ga mangsanya paha bengen mah. Lah sekian ya nyapa lo kenapa? Karena sudah tersusun sing awit mau ne dadi wong sejen sekine dadi sedulur, sing mau ne kakange sendok uon kine kakang ipene senang romli, sing mau ne adine senang romli sekine dadi adine nok uon. Itulah susunan kehidupannya Islam gawe akan kulak lan panjenengan sami tata cara. Apa tata carane? Inggih punika pernikahan. Jadi diatur dening ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya apa? Adalah membentuk kehidupan baru, menciptakan generasi baru kang taat eling maring Allah Subhanahu wa taala. Dadi tujuan rumah tanggaku eling maring Gusti Allah, tujuan rumah tanggaku pengen keparek karo Gusti Allah. Dadi rumah tangga siji niate berumah tanggalah karena Allah Subhanahu wa taala. Makane pragat pernikahan terus walebe donga ora kankah Allahumma alif baina huma kama alafta baina sayyidina Adam wa Hawa, wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa siti Sarah, wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Yusuf wa siti Zulaikha, wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali wa siti Fatimatuz Zahra, wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sayyidatina Khadijatal Kubro. Konon dongane masih apal, masih debeng ini lebih. Ya ya alif baina huma kama alafta baina Adam wa Hawa. Maksude sing ana ning dongaku wenku adalah contoh rumah tangga kang sakinah. Beli gampang gegere, beli gampang ribute, beli gampang tukare, kaya rumah tanggane siapa? Kaya dene rumah tanggane Nabi Adam. Ora ilok tukar, ora ilok njaluk pegat dalah kemaning sih. Iya ora ya? Iya, Nabi Adam awal manusia, Ibu Hawa awal manusia. Lamun tukaran arep luru rabi ngendi maning da mungunge wadone kok. Iya, ya sing wadone ya jang renjar-renjar arep lanang model ngendi maning. Lah yang karena mungunge. Ya tadi aja kan ya wis aja dawa-dawa cerita. Gue kenapa setia? Ya laka maning datine setia ko. Oh iya tadi ya orang perlu dikandakakan wis pasti sakinae. Kenapa? Karena blegedeg ning alam dunia nembe ana wong loro. Siapa? Bapak Adam karo Ibu Hawa. Setia ya pasti setiane adalah laka maning. Nah iya kaya Dika bega sampai tua ko. Kenapa beli pegat-pegat sampai tua ko? Ya wis laka maning. Maksudnya iya arep sapa sing demen wa dikawis tua kaya kono. Iya ya iya sing arane manusa wa bakal umur sewidak mengluwur wadon ngelanang kaya Quran soek. Maksudnya Quran soek ya iya diwaca ya angel dibuang dosa masalahnya makin ki. Diwaca angel dibuang ya sorok bae wa dika ngwaca Quran soek kewaca beli beli dibuang itu pada bain dulung rabu wis tua dangklah kaya konon ya diwaca ya orang kewaca pipi dah wis kendok abek lah maksudnya mana makan nih urip nih ngalam dunia aja semena-mena aja sekela kela ya ternyata gelis banget nih dunia ki sing ganteng aja kadiran gantengnya sing ayu aja kadiran ayu ne basane wong tua sering ngomong akan wong ayu pira suwene wong ganteng pira
lawase maka sampean sing blesak aja putus asa karena sampean beli bakar mari blesake saumure. Maksudnya jangan ya kan wong ayu ana watese. Wong ganteng ana watese, tapi bakal wong blesak. Hidupmu tidak terbatas. Mulya ya srok bae titinan wong wadon ayu, ayu sote umur 18 20 30 40. Oke masih ayu, suwida. Ayu srok. Masih ayu beli. Bubar ayune. Ya beli jangan didandani sae srok, salon di srok. Danjing nang salon rambutnya dibonding, alisnya diukir, ya bulu mata badai Sahrini. Terus bisa aja wong sejen dewek ke kaca ben jebak. Ya, ya, jadi ana watese beli, ana watese. Wong ganteng pada gantengnya manusia umur pira sih, 18, 20, 30, 40. Oke masih ganteng, sebidak 5. Ayo serap. Masih ganteng beli, dia aja boro ganteng mangan geblok be untune kari. Dah berarti kabe terbatas, tapi bakal wong blesak. Maaf, dia hidupnya tidak terbatas. Berarti hebat beli wong blesak. Hebat wong sing ngopi cilik blesak rada gede, blesak iya kan nom noman, blesak tuane, waya usawet wong blesak. Makane berbahagialah sampeyan sing dadi wong. Loh kenapa? Karena uripe awet tidak pernah berubah sama sekali. Ya angger. Ya jadi jauh santia bae alhamdulillah. Ya ternyata yo ternyata angger wa sing bagus ya ana jodone sing blesak ya ana. Sing ganteng anda jodone sing blesak anak lah kadang-kadang wadone blesak lanange ganteng lah kadang-kadang lanange blesak wadone santai wah bisa jadi di kawong blesak olie wong ganteng amin bisa jadi sing ganteng olie blesak ayolah kasih amin lah iya ya masa aja kita wong bagus oleh wong blesak blek aja orang tak kami ini maningin mah ya wis gun mah dika mah amin kupala pilih bancini mah ya ya wis alhamdulillah berarti cerdas wong kene kibli batu amin beora wong menang orang ngerti wong perlombaan sepak bola nih ngarap komentatornya bahasa Arab hamal ahmad kurwa ilal amam cakadam ya Allah kene ini amin reporter sepak bola diaminin ingat iya biasanya jikang rumah tangga kok dibangun karena apa pengen keparek karo Gusti Allah kaya dene siapa rumah tanggane Nabi Adam ya pantes ya kangguna ya makane ke orang tak cerita kakan dawa-dawa Nabi Adam mah sing diceritakan rumah tanggane Nabi Allah Ibrahim alaihi salam karo siapa jikang karo Siti Sarah. Kenang apa aja kang Nabi Ibrahim kan rabinya kan loro sing terkenal loro loro Ibrahim Ibrahim jika sing loro nek wis meneng aja mendelok mendelok kene kita malah lagi kandang Nabi Ibrahim sing rabine loro ki iya lagi kandang Nabi Ibrahim rabine sing terkenal loro sebenarnya aja kang lah ayo bakal dibuka sejarah merabine ku telu siji arane Siti Sarah loro arane Siti Hajar telu arane Siti Konturo oh ya ke wong pengen bawa ya iyo yuk kita aja pengen wis aja pengen pengen bakal rabi genep keruwet rabi genep eh sakane gajah genep sing ganjil siji telu bakal genep keruwet rabi loro tukaran bae lah kasih misa telu melumayan gue wasit si jineke lah bakal loro ya serok bae geger bae ya tolong ya rabi ini tolong buka beda dini cuy masa jangan serok bokat beli ngandel mah wong rabi ini loro sing dadi baturnya dolan mendeje lah kini lah kalah gini telan buka ya kaca ayo bener beli ayo ayo ya beli nah ngali mana meng senome mendeje lah kini rane itu eh wis balik jemeng
Jadi loro-lorone jakane wis siji bae. Ndak usah jakan ya aja loro, nanjak telu. Ngonon. Wis pokoke aja genep ganjil. Telu lumayan ana sing bisa. Loh, bapak-bapak eh konene wani, bapak-bapak nek rundingan mati sira konene iki. Ya jadi jangan rumah tanggane siapa? Rumah tanggane Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Rumah tangga 100 tahun zamane. Ya puluhan tahun zamane. Nabi Ibrahim wis umur 100 tahun, Ibu Siti Sarah wis umur 80 tahun. Tapi masih durung duwe anak. Wah. Bayangin. Wah. Nabi Ibrahim 100 tahun, Ibu Siti Sarah 80 tahun. Dadi wong loro kurundingan wis jagat dijekan paceklik panene wis pragat tandure dau mulai ya dadi ya wis lah kin maji aja ning negara dewek ngurung yuk jemana iya ya kaya wong arahan karo kuradah kerudukan tapi tulas mobil mah iya wah oh desakane wong kana pada macam jangan macam-macam ini orang arahan sun maksudnya wong arahan ngamuk beli sida tandur suruh kukuran enggak. Wong dhewe ora ning ndi-ndi wae wong arahan sampai tekang Praja Winangun sing tandur wong arahan. Waduh terkenal banget ning bab tandur menandur ki. Iya, iya sing awit pojokan Lombang, pojokan Tinumpuk, pojokan Tegalurung pas mentuk sampai tekang Petiten Cirebon sing tandur wong arahan kabeh kene. Ya ternyata pinter tandur wong arahan, paingan ning arahane bisa tandur pindo ping telu ya wae ya. Iya ya nang wong arahan mau pinter tandur sakane tandur pindo ping telu. Ya ditanduri maning kita mah banjir maning tandur maning kader wis biasa. Oh, dadi ya kan Nabi Ibrahim karo istri dia kan aran Siti Sarah metu sing negarane pindah meng negarane wong sejen ya kan luruh pengalaman ya luruh pangan iku wis metu ning negarane wong ku ya rajane ga sejen begitu rajane sejen beleng rabine Nabi Ibrahim ki rajake terus ngecer bae ya raja juga manusia ninganan wa iya akhirnya prajurit pisahkan dua orang ini akhirnya Nabi Ibrahim karo Siti Sarah dipisah Nabi Ibrahim digiring ngalor Ibu Siti Sarah digiring ngidul begitu tekan kidul ditangkap Ibu Siti Sarah anda bermasalah akhirnya salah ya apa pokoknya salah wong-wong gede memakonon wah arep salah arep riba kesengit wong tangkep ya tangkep gampang pasal menyusul kok ya Ibu Siti Sarah tangkep dianjing nang jero kamar iku begitu tekan jero kamar wa laka uang laka uing raja manjing pak bladus ya orang muni ini karena ini mau bladus ya kiwa iya iya ya bari hebat be orang kene ini orang begitu dongol kupak bladus dongol laka lede-lede pak wakandul sing ana lede-lede makan ka iya kin mau bladus dongol si raja Sarah kaget siapa saliramu jare rajane isun raja kene ini arep apa kita ke gandrung kapiluyung kelawan saliramu kita wis duwe laki Ibrahim Ibrahim iya suami nison Ibrahim tapi kita ki raja Sarah menjaluk apa beli Sarah bengin mawa beli kaya Sarah sekian wah lamun cara sekian mah kon maning raja bener hari raja sandiwara be dilep je sarungin tidak bisa beli bisa apa jari raja wes aja ngomong beli bisa kadur sirawadon ning jero kamar laka wong wong kerajaan kekuasaan ingsun Siti Sarah diubak wak ning jero kamar yang nerabine nabi wak begitu dikejar ning raja mau ngangkat tangan Siti Sarah ya Allah ihfadni ya Allah ihfadni begitu Siti Sarah donga iki raja kari cememege bae ki waktu sejen ki bakal nyembab energi apa sing dicememege
Dika meceplok bayungan enggak. Hari kita ne mandek. Iki raja wis kare net ternyata wah raja tangane kaku jongkong. Meneng beli bisa obat, obat tolak. Akhirnya raja lah, nah apa tangannya kita makin engki? Sarah, anapa bagusti? Nang apa tangannya kita? Ya mampu sampean siapa itu pribet? Ya pengennya memegang itu mah. Ya tapi ya mampu ketemu makinin baik. Ya wis gusti, selawase sampean gadangnya mekonon ya tulung gak saruh aja tegel-tegel temen siraku ya mangsa ya raja makinin baik gak kira beli kok sampean tek udari tek obati maning terus muda-muda kata ora saruh busung lamun wong kini apa temenan lamun kita perakat lolos singgin wis beli bakal ora muda-muda maning ya wis akhirnya diwaca maning dongane saruhki. Iya Allahumma ya mandi wasaro mau beli kaya dika sembar sembur warasnya beli baci ini baik lah siti saro mau sepisan doma Allahumma puf langsung tangannya raja oh iya lemes maning ternyata itu wadun sembarangan saliramu durung kok dikit wah durung prakat dika main cememek bayongan enggak cerita durung prakat main cememek kok dikit durung prakat cerita ki akhirnya raja waras waluya jati temuneng waluya sarah dudu wadun sembarangan saliramu tak ubak tak kejar kari cememek gebay jengkang kita tangane kaku tapi sarah ya bokat sira waktu kun mah diijabah dongane sapisan maning diutak maning siti sarah gerata langsung angkat maning ya Allah ihfadni ya Allah ya Rab ihfadni gusti jagan kita gusti jagan kita ikari kakepe bae iya macet maning sejen mekinen gin mah sejen kira mati padak na bayong enggak mau mak onon karena kin mak kenen iya up mandek raja ora bisa obat ola tangan ngececer bay sampean ternyata beli bisa digopeki janjin yang sampean maring priang gening son benjang onon lamun sandiwaraan mawa iya mungkin mah pengajian orang nah sejen mungkin mah iya jadi ternyata beli bisa dipercaya ampun sarah hari kita mah lagi nyoba bener kono mandi konon wah bakal wong asli mandi mah pindo-pindo dulu ku jalan terus bakal wong indah-indah mandi mung sepisan kan kawa ya iya usul siapa bay mandi je hebat dong aneh sepisan dipindo nih mah melepas kan maka dukun hebat dukun sakit lagi melarat baka wisugi makari 378 ini baik kan kak lala gemuyune kari ayo tekan di kandang waki tekan daka iya jadi kepindone ya ternyata jengkang maning wis tobat saro ora maning temenan yakin saroh ngandika mister raja utama pertama tek pangapura pindo tek ampuni ping telu bongkan yang sapa kang awiti bongkan sapa kang mulai akhirnya didongan ining saroh nah akhirnya begitu didongan ining siti saroh langsung terus lemes tangan oh ternyata bener saroh saliramu dudu wadon sembarangan tapi ternyata wadon pilihan wis ampun saroh ninga depane saroh raja ngeluk wis saroh arep mendik sekian anu je gusti ya ulama wong duwe laki dadi arep nemoni lakine kita ya wis bokat sira pengen nemoni lakine nak jegih gawan tas gede begitu dideleng dibuka seleting tas gede jebak duit
ya mung sarobengen apa kinki jak nggon ing kono lebih bisa sarobengen yang kodikit serok saro sekin wa aja maning ada duit tas bodol ke lumayan kinki sarokin kun mah iya sarokin saroin Nabi Ibrahim kodikit maksudnya apa ini adalah sebagai hadiah sebagai rasa ungkapan kita nembe nemu wong wadon kang bener-bener setia kita nembe nemu wong wadon yang begitu hebat maka ke hadiah sing isun kanggo saliramu bener kin hadiah bener laka papane laka yang ada jadi wong wadon kusing titen kun mana wong lanang ngupai mani yang alhamdulillah hati-hati nok sirakin ki ngupai maning alhamdulillah ngupai maning pasti bakal wong lanang wah weh ada udang di balik rempeyek wah iya makane sarotakon apa maksudnya ngupai duit ini isun ikhlas cek kanggo sira kanggo hadiah karo laki ini temenan oke isun tampi hadiahin karena apa karena hidiahin laka kepengenan saking raja apa-apa ya wis sarot ayo metu tek antor iki diantre iki wak beli mamba lawang guri mambane lawang arep akhirnya karena mambane lawang arep akhirnya manjing singkenya puri tempate pelayan raja sing wadun kumpul ning kono Siti Sarah liwat dijawel ning raja Sarah sok milindi saking budake isun maksudnya cek nggo awak ira bokat kanggo ngrewangi ning umah gawan sapa budak isun saking pelayan-pelayan kin milih siapa akhirnya Siti Sarah nyandak salah sawijin yang pelayan mau siapa kun kang kajeneng Siti Hajar ispun je Gusti niki mawon oh Hajar sing digawa ya bangka akhirnya metu sing istana dikawal ning para prajurit endi jelak inira iya gulati maning jebol ngalor tutuk ngalore jebol ngidul tutuk ngidule ono nurakan aja jare lebih pengen mor aja ngalor tutuk ngalore ngidul tutuk ngidule ngilari wusada permana boten kepanggi karanten ilat ora bebalung lambe ora bebengkon dados ngedalaken basa cuam-cuam cung wanoja onon bengen pun mah mari wakin mah kita mah iya tadi ngulati iku begitu ning pasar telarap beli sama Kang Ibrahim matane wong wadon wis mata paling awas wak sakane bakal gegawan mangkat nongkrong ku pak motor ku aja padu bae parkirku ketangguhan sira ning Rabi Niram wong wadon paling awas matane setelah beli samar Kang Ibrahim mancing gangguan begitu diudak ternyata bener Sarah ngucap Kang Ibrahim Ibrahim berbalik Sarah iya mau ngerakan bayar Ibrahim Sarah lalat doyan tarling berarti tiga kini ketemu jreng bay engkau wadurung jreng ya iya begitu Ibrahim ngudak Sarah begitu ndeleng Sarah nyangking-nyangking tas ya kayak TKW kah gawa tas Ibrahim mandek stop Sarah gawa apa tas kang isinya apa duit hayo sirah oli senti Sarah langsung ngucap wallahi kang begitu Siti Sarah ngucap wallahi Ibrahim langsung ngantel lu kenang apa karena wallahi Sarah bengen serok Sarah sekin sing wallahi orang ngandel wak Sarah Nabi Ibrahim sapisan wallahi kan duduk kin hadiah saking bapak raja ya wis Ibrahim begitu ngomong wallahi ku ngandel yuk kenapa karena bakal wong ngomong wallahi pasti bener ya beli kaya wallahi ya wong kene busung disirah busungnya priwen yakin isrok be titinana bakal perabat entes babaran kah wong papatan pasira menang yakin singkale busung disirah kita
Ya, tapi begitu Siti Sarah ngusap, wallahi kak, ini hadiah dari Bapak Raja. Akhirnya Siti Hajar, iya, isun sing nyakseni kin duit, dudu duit kanggo apa-apa, tapi duit hadiah sing Bapak Raja. Akhirnya ya Sarah ngamprak-ngamprak meng desa ning wong anger ora uli apa-apa, sengsara segawan dawan. Dene wis in makala menang balik meng omah. Akhire wong loro diboyong. Ya Siti Sarah karo Siti Hajar balik ning omah. Tekang omah ya Hajar mah dadi pembantu beli hadiah sing Bapak Raja. Siti Sarah ya dadi majikan. Mung tengahing wong wong loro kirundingan, Kang. Iya. Ya kita urip ning alam dunia ki beli selawase urip ki. Tiga gadange mati, kita gadange mati. Hajar juga gadange mati. Terus priwen Sarah? Ning alam dunia ki kan langka wong sing nyembah Gusti Allah. Langka wong sing kenal karo Gusti Allah. Dadi lamun sampian mati, kita mati, Hajar mati, terus siapa sing gadange negakaken syariat ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya tapi priben Sarah? Ya wis lawas kita rumah tangga yang durung dipai anak ya bokat durung waktu ya wis kan kinin bae kin mah apa kin mencang sampian ki bokat kun kitane sing mandul dadi sok dikakawina maning. Bayangin Sarah bengen manawani ning laki sok kan bokat kita sing mandul dikakawina maning. Yang Ibrahim itu dudubrohi marahan serok lanang arahan las kang kawinan ya kabran ya kun masing ditawani ki Ibrahim yang kedikit Sarah aja main kawin baik lah tadi isun pengen takon dikit maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya Ibrahim nyuwun maring Allah Subhanahu wa ta'ala, ya Allah apa bener sing diomongakan Siti Sarah. Jibril mutun Ibrahim bener jadi sira kawina karo Hajar. Akhirnya atas restu Rabi kang pertama Nabi Ibrahim kawin karo Siti Hajar. Ya saumah waktu kunku Siti Sarah kamar arep Siti Hajar kamar guri lawas meteng Siti Hajar. Yong joko si cerita gelis temen dau kawinan si terus meteng ya masa kudu diceritakaken gawene priwen wa nanti kamu pengen wa ceritanya aku siapa di sining sor sining dur wes kan masih kan cerita Nabi Ibrahim karo Siti Hajar meteng sangang wulan lawase jebral lahir bayi lanang putih gagah ganteng. Maka begitu lahir bayi kang lanang putih gagah ganteng Ibrahim ngucap iki anak tak jenengi Ismail. Dadi anak pertamane Nabi Ibrahim is Ismail tapi sing rabi keloro. Dan rabi pertama kan durung anaki sing rabi keloro berak bunga Nabi Ibrahim wong 100 tahun durung duwe anak. Begitu duwe anak berak beli wih berak beli kira-kira esok ngemban Ismail awan ngemban Ismail sore dodok iring-iringan karo Hajar bari ngudang-ngudang Ismail iki Sarah ya wadon sereset weteng kurah ngeleng nalakini ahi makinin tawong wayuanku jadi leob maning weteng yura dilinguk maning deleng Ibrahim dodok loruan maning karo Hajar leob maning weteng lawas ya weteng yang wong brek lara Sarah kan ya wong lanang ngomong las cangkem kana los kawinan maning serok ganjar kawinan maning bakal bing leob bukurane lah leob maning ora leob suwe nih begitu karena sering leob akhirnya brek Sarah larane Siti Sarah banget keras yang Ibrahim ya ki subhanallah laki ki bener-bener setia
Begitu rabine lara ya diopeni, digawe kena bubur, dipejeti Ibrahim. Beli kaya Ibrahim kene. Rabi lara boro-boro mejeti, boro-boro gawe kena bubur, bak ngulati mbok kirane mendi. Mbok kirane anu je semane lagi lara dengok. Ya wis balik maning. Wah, yo sok bae titenan laki ne dik mekonon beli. Lah, hari lak sing lara mako si wong wadon kocok gijuk apa Kang? Anu apa Kang? Serok dikasih lara, paling dengok. Ya wis balik maning. Ya, Ibrahim beli mekonon dengan anu pengen apa ro? Bubur, kotak toko kaken. Aja bubur ek wartakem. Sing akeh aja ya bubur wartakem. Ya, kon bener kan ya. Iya ada bawa ke wong pengen mah kepoko mangan bubur ku bakal lara ora dikaku bagi nok sing waras ku bakal waras ke toko kaken bubur pasar bangkir jesira iya dari tuku buburku kepoko bakal Siti Saro beli kak pengennya apa Saro bari tipe jeti wis ke nok Saro aja lararaan maning dan yang kono larak ya seumak ya belenak kabe dadinya kita ne repot hajar repot ngurusi anak iki sarong rongokaken Ibrahim ngomong nok gake waras jebak bener takak sampian dong ngakakan kita kongkon waras beli kongkon mati beri sampiannya akur karo hajar cara bagian priwin-priwin geseng sarannya kita ku karo awak ira kan matemon rabiku ya tadi ya sing waras ya kita gakang bisa warasku bisa waras saro iya apa obatnya saro warasku wis ora susah obat apa perlu digawang rumah sakit emong kang kok nenek dinyatakan covid kita nih apa dijamu nih saro beli susah jamu kang bati paite baik jadi priwen saro kira-kira bisa waras iya kan ya lamun ning tarlingan nembang kira tambah nana pengen waras kaya bengen takon maning nok penyakite rabikula terus yoyo bae dikom nang apalan remong kene iya semono bulawas lawas di lingkungan kura ya nih akhirnya kang kita bisa waras beli kudung nganggo jamu kita bisa waras beli kudung nganggo obat apa salah ngomongan ngomong apa obatnya kang kita bisa waras waluya jati jati dengan temun yang waluya lamun hajar metu sing umah dia hajar metu iya ya kun mas hari sampian demenin kita beli demen ya wis entah kita sing mundur pilih satu antara dua kita apakah akhirnya Ibrahim ya wong lanang mana bot mene ya abot ya kan, ya mana sih nganyaran mene pedaringan beli orang nah iya mah ke pedaringan usuk teruji pedaringannya beli orang kan mah durung teruji ya tapi ya keder juga bagian kan pedaringan durung beruji tapi kan sing duwe anak kian mah durung duwe anak Ibrahim bingung Ibrahim keder yang kedere nabi kedere Ibrahim alaihi salam ngadune beli mengsepepada menusa ngadu memang siapa langsung meng Allah subhanahu wa ta'ala maka benjang rumah tanggane senang karo senok kalau ada masalah aja ilok ngadu karo wong ruwet pegatan masih yakin wadun sing kaya kononku tangga pun masih ngomongku ya sirani laki kaya konon meneng-meneng baikku mana rapa menglebih tangga omongan kaya konon ayo kenapa ketika rumah tangga ngerongokakan omongannya wong terus-terusan mangsa ngarap raga tinggalkan omongannya wong lo kenapa karena tangga batu rumah sekedar nonton sira berak keprok siran jungkel ya keprok mani siapa yang akan merasakan kesemuanya itu adalah kalian berdua maka bina rumah tangga ini berdasarkan cintamu kepada Allah subhanahu wa ta'ala maka penjalukan pengantin wadon kan beli ake apa? Cintai aku karena Allah sayangi karena Allah kasihi aku satu
satu tujuan, cintai, sayangi aku karena Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya sing wadon mbaktia ning laki karena Allah Subhanahu, ning kene rumah tangga kadange adem. Kenapa? Karena tidak pernah sakit hati. Kenapa tidak pernah sakit hati? Karena apa yang aku lakukan bukan berdasarkan pengabdianku kepada suami, tapi pengabdianku kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya gue wedang ning laki lillahi ta'ala, dinong surok beli wis kader sing ngongkon gusti, sing bayar gusti, sing nyakseni gusti, anak kaitan beli karo laki laka, makanya beli dinong ya wis tekinung dewek adem li adem yung dika. Makanya gue wedang kira-kira dinong ning wong lanang, bari wong lanangnya eman ning kita, bari ngormati kita, pegel. Begitu gawe wedang latak lutuk wedang beli dinung sesak beli weteng. Oh si dikawe kakan wedang ora dimek-mek acan lah. Ya pakai kuntuk. Kenapa? Karena gawe wedangnya tergantung lakine, bukan karena Allah. Bahkan karena Allah mangsa sewota. Ya kita mah gawe wedang dikongkon Gusti Allah. Jadi lah keurusan sing ngongkon Gusti Allah, sing nyatet Gusti Allah, sing bayar Gusti Allah. Nyugui mangan beli dibang jelas. Tepangan maning lembu wak ukurane ka yang dikamal nyugui wedang wedang beli dinung pikiran, nyugui mangan panganan beli dipangan pikiran, ya geli setruk surok ukurane ka. Ya jadi berbaktilah kepada suamimu berdasarkan perintah Allah Subhanahu. Usmang sang ngerasa stres urip ya kenapa ya karena kanggo Gusti Allah kita. Ya wong lanang harap bener apa ya pujar yang kono. So, begitu sampean yang bakti, begitu sampean yang abdi, tapi wong lanang angger karepe dhewek ijur na temen. Yo mene jek sesek, wis aja sesek-sesek, wis hitung-hitung sampean duwe ngon-ngon rada basang. Lah sehingga laka blena ke langka lara atine. Kenapa? Karena pengabdianku kepadanya berdasarkan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing lanange eman ning rabine kenapa? Karena dasare perintahe Gusti Allah. Lho, kenapa? Karena sing arane wong wadon punten nggih. Senang romli, sing arane wong wadon beli bisa disalahkake. Kenapa? Karena laka rumuse wong wadon salah. Ya, karena laka rumuse wong wadon salah. Sing salah pasti wong lanang. Mas aja kang sok. Yang bawa uang waduhnya kita belanja apa ya? Ya sing salah sih lah. Berarti beli bisa luruh pekaya. Tapi kita pekayanya ake, jangan duit tangger entok wae. Mau di belarat belarat akan mendi. Uang waduh kita selingkuh. Sing salah siapa? Ya tetap sing salah lanang. Salah lah bandi. Salah milih waduh. Nah iya, ya jadi sing salah. Enggak, jangan pernah mencari yang salah di dalam kehidupan. Kenapa? Karena tidak ada manusia yang sempurna di dalam kehidupan. Tapi kita kejakan urip blenak, sing arane urip blenak itu rata-rata. Kenapa? Karena sing arane blenak iku luwi lawas ketimbang seneng. Maksudnya jakan, sing arane seneng kumung sedela, sing suwe blenak ke. Masa srok bokat beli ngantel, sampian pengen motor, akhirnya nabung kuat tuku motor, berak beli duwe motor berak seneng pirang dina. Serak seneng duwe motor pirang dina, sedina rong dina, masih mubang-mubang arahan gini lah. Seminggu ya wis rada bosen, singkari ya kari sengsara nih bu. Jagat udan kudu di anjing akan, jagat bengi kudu di anjing akan, motore belok kudu di senengnya pirang dina. Susah ya selawase sampean duwe motor susah, kudu ngeseni bensin, kudu memperpanjang, waya tabrakan kudu ndang-dani. Ya, suwe senenge ta suwe susah. Nah. Ni isrok ning lebah apa baik. Ya termasuk rumah tangga. Kita berat, kita seneng pengantin anyar, pirang wulan senenge. Sebulan rong wulan tempo menek akan sing wadon ngelus-ngelus dada bele ila ilo blo. Tiwas tekawin bokat kita mau beli makanan jenguk. Suwe senenge ta suwe sengsarane. Makane justru kesengsaraan itu adalah ujian di dalam kehidupan. Ketika semuanya itu dilalui dengan rasa cinta kepada Allah, dibangun dengan rasa mesra, rasa mawaddah,
maka tidak akan pernah kenal dengan kata susah. Karena kata susah itu hanya ada bagi orang yang tidak pernah kenal dengan cinta. Maka karo cintamu ya wis laka susah laka sengsara. Singarane wong lahiranku lara tak beli bu. Halo. Singaran lahiranku enak tak beli enak. Enak tak beli enak. Kul wallahi. Wallahi, ayo ngomong wallahi. Lah iya, maksudnya kan, lah ketika semuanya itu dilalui dengan cinta, maka tidak akan pernah ada rasa sakit, maka tidak akan pernah ada rasa blenak. Yang ada semuanya adalah kenikmatan. Kapan? Ketika kita melaluinya dengan cinta. Makane Sarah ketika memohon kepada Ibrahim, apa permohonanmu Sarah? Permohonan saya satu, singkirkan Hajar dari rumah ini. Akhirnya Nabi Ibrahim ngedawuh karo Gusti Allah, ya Allah priwen ginti. Gusti Allah langsung utus Jibril, waran Jibril. Jibril mudun, Ibrahim, ya bener apa sing diomongaken Sarah. Gawan Hajar sing umakin, metuk sing umakin. Kapan? Segir, jare Jibril. Akhirnya ya mau tidak mau, bahkan Nabi ning perintahi Gusti Allah mangkat beli kaya kita. Di kongkong nablau blau cengak ento aja nembi adan je kaderga tajuk ini mah paling je pujian dikit suwe je masih ya Ibrahim begitu diperintah Gusti Allah siap Gusti langsung bebuntel Pak Ibrahim. Hajar napa kan perintah Allah saliramu karo anak metuk sing omah yen supaya apa supaya jadi manusia yang seutuhnya. Jadi cekam, ya wis saya dibuntel. Akhirnya wis buntel. Siti Hajar ki, iya ana banyu digawe nyune, rengginang ya to digawe rengginange dilebi kabeh ora. Iya. Siti Hajar arep mangkat wadi ka mendelike mang kita. Ya mbudi ka arep ngelepar beli war-war kita mah. Ya kita mah lagi kandas Siti Hajar, kongkon siap-siap mangkat. Ya ana apa bae digawe ora ya? Ana rengginang ya digawe rengginange. Ya jabur bagian siji gak loro diremet kabeh ora. Iya Siti Hajar ya apa ba anane ngadan kin met. Wis Kang siap. Kanggo ning perjalanan. Ya wis ayo Hajar mangkat. Sarah nok permisi wong ayu Kakang Prabu arepan mangkat. Akhirnya mangkat wong loro klek gawa unta rong dina telung dina patang dina. Ibrahim takon ning Jibril, Bril ning kene tah genai apa jare Jibril terus Ibrahim aja mandeg engko ketek dodokaken masih terus Bril. Terus tau patang dina siraku. Akhirnya cek maning ontane tekluk mangkat aduk minggon lawas sebulan suwe. Akhirnya ning tengah arah langkah lor langkah kidul langkah menusa laka umah Jibril dawuh Ibrahim mandek ana Bril ning kene sebener Gabriel laka wong kini Bril wis ning kene jare Gusti Allah. Ya Allah Rabbil sirake kena meneng temen. Ya mang saya re yang ninggalaken rabi karo anak ning tengah-tengah alas bandaliwungan dewekan. Ibrahim, ini perintah Allah Subhanahu wa taala. Mandek gawe tenda ning kono. Akhirnya wis Ibrahim gratak. Gawe digawe tendane, telanjake dipasang. Ndak maune ku drepane ku mindo raya. Iya kagak dipak Ibrahim masang tenda wak, dika memang drepan-drepan je. Nggak terpan sekin kader orang di kebun dan kerabatan no raja. Iya waktu kau Ibrahim masih pasang tenda wak rata kerutuk Ibrahim masang tenda begitu tendane pragat Hajar tenda wis pragat sok lirena ditit Ismail nangis wak iku begitu Ismail nangis wong wadon anak nangis ya disosoni dikeloni ya sing ngawit bengen wak bakal ngeloni labas. Iya bayi ini turu ya sing ngelonane turu iku begitu Siti Hajar turu wak didengok ning Ibrahim Hajar turu Jibril mudun Ibrahim tinggalan aja ngaco Jibril ning kengalas kuki masa tinggalan. Akhirnya Ibrahim yang perintahi Gusti Allah
Hajar lagi turu ki pak ploso Ibrahim ki mangkat. Ya tekang Ibrahim gini gaya kaya konon suruh. Iya sore mah masih gelindang gelindang rumah beli nonton bleh tambah. Iya tempo geletak rabine turu mah terus ploso ketemu tukang wayang Rusdi baik dika. Ya Ibrahim, ya iri Ibrahim memloso dek iwa karena nuruti perintahe Gusti. Hari lakini dika kan nang pengen nonton meloso dek. Iya kan beda. Ya meloso dek mapadan nemah. Iya kan meloso dek in meloso. Ya iri kan memloso dek karena perintahe Gusti Allah. Hari kin memloso dek nang dalang Rusmanto nek parak nang lebuaran kidul dek kecok ini. Iya eman je raya. Iya akhirnya meloso mangkat. Ya Ibrahim ini Ibrahim mangkat. Begitu Nabi Ibrahim mangkat, Hajar tangi kaget. Mendi Ibrahim kok bulak balik diglati. Ya begitu di sawang ya wisato. Akhirnya dikejar Nabi Ibrahim ning siti Hajar. Kang Ibrahim mandeg dikit kan. Ibrahim mandeg. Napa Kang Ibrahim ninggal kula? Apakah kin perintai Gusti Allah? Ya Hajar, kin perintahe Gusti Allah. Kenang apa sampean beli ngomong sing mau? Kalau memang ini adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala, maka saya siap. Hajar bengin mau. Ditinggal ning tengah-tengah les, ya siap. Serok Hajar kene. Aja ditinggal tengah-tengah yang alas, masih ning arahan. Lakine beli teka-teka betak. Laki capapa orang merteni beli ruh wong wadon kebutuhannya akeh kun mah Hajar kene kun mah Hajaran Nabi rumang beli lah keprotes ya sekang bokat kin perintahe Gusti Allah ora apa-apa jeruk Hajar sekir ditinggal dewe kan Taiwan masih buka kan ngomong hari wis beli kuat ngopi ini kita mah ya Hongkong masih buka TKW bila perlu meyakini sih gak biar rumah. Nah iya Siti Hajar ya ora Siti Hajar mangga kalau memang ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala kula siapkan silakan engkau kembali kepada yang lama biarkan aku sendiri bersama anakku aku akan tetap bahagia karena Allah bersamaku ya jare Siti Hajar ya wis mangga kan akhirnya Ibrahim mangkat Siti Hajar dewe kan ditinggal ning tengah-tengah padang pasir subhanallah wadon bengen maya ngerutuk bayus ora apa-apa serok wadon sekian kosia gelem kaya kono kadang-kadang sing gawe ruwet dewek sing gawe putek dewek wong lanang bae sing salah sing ngutang kudung de dewek sing kredit klambi dewek ngemet panci ora wara-wara malah utang ning bank kono nek unagi wae wara-wara wong lanang sirako bahkan Naki aja mengumah ngarep kono iya halo uy anak ningkin yang simak konon kok teka wongnya ke leban dirang dodoknya wong gak yakinin ke awinan bareng nikah bareng wayai utang beluli wara-wara ning laki iya aja wara-wara indah kita dewek sing tanggung jawab sing ngendi jirane ki hadir didulang mangap ning laki ini ngomongnya aja wara-warang petak sauri dewek akhirnya rungsing dewek putak sing disengor-sengor halo uy ngomong bliwani ngumbangi bliwani diwakili ning tembangan jerit-jerit laki kaya kucing gering kawan ringkel bengi mlangkring beli mikira bine pusing kenang setor utang bank ya kalem beli sin kanem bangeku nah iya Siti Hajar oh rebus mangga ngeles sampean mangkat begitu setianya Siti Hajar akhirnya Ibrahim balik maning Mang Siti sarok blados tekang umah taruh ning ngendi Kang Hajar ya mbuh telung wulan bulak balik ya aduh jadi ya wis Kang sampean ning kene maning akhirnya yang ngembul maning
dawuh Ibrahim, ya Allah pengen ketemu karo anak lanang. Jibril mudun, kok durung wayahe? Tau setahun be durung pengen ketemu. Wih setahun rong tahun jaluk mani, ya Allah temukakan kita karo anak. Engkok coba wak bayangin sakane baka anak di tempat akan inggenesin bener wajah gampang-gampang ditiliki anaknya mondok ditiliki mani di, ya gelin jaluk balik nganan joren dah. Nabi Ibrahim pirang tahun sampai tekang sangang tahun wolung tahun ya wis Gusti hari kita beli ditemok-temok akan karo anak sing lanang, ya coba Gusti mangga gawe kena maning kita kira-kira duwe anak maning. Pendongane Nabi Ibrahim iku saroe ku meteng wah. Umur 90 tahun meteng coba bayangin iya Siti Sarah meteng jebra lahir lanang maning wah. Pada gua ganteng putih moblong maka diarani anak kang kelorone sapa isun jenengaken iki putra kelawan nama Ishak. Jadi anaknya Nabi Ibrahim iku loro siji kang aran Ismail loro kang aran Nabiullah Ishak alaihi salam. Akhirnya wis duwe anak ya wis kelalen ora ya lalen sangang tahun 10 tahun sampai teka Jibril Ibrahim iya tilikan anak kira wis 12 tahun kan gede akhirnya Ibrahim mangkat karena dieling kan begitu mangkat deleng Ismail wis gede berak bunga ya Allah bersyukur kula duwe anak kang soleh anak kang kenal karo sampean. Akhirnya diperintah ninggus ya Allah Ibrahim Ismail bangun tempat kun apa? Kok ning sebelah tenda nira kun tempat bengen Nabi Adam gawe umah makanya dibangun ulang ning Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Jadi umahnya siapa? Umahnya Nabi Adam dibangun maning ning Nabi Ibrahim maksud aja kang ya makanya diwaca Qurannya kan sing gawe Ka'bah Nabi Ibrahim duduk buktine Quran sing ngomong wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawaid wa idh lan sanalikane yarfa'u ngangkat Ibrahim sapa Nabiullah Ibrahim alaihi salam al-qawaid kaidah-kaidah dari bangunan Ka'bah diangkat ulang ning Nabi Ibrahim. Dadi Ibrahim itu membangun ulang karo siapa? Karo kang putra kang kajeneng Ismail alaihi salam. Iki lagi enak-enak embangun ya ngunjali watu kok sing gedhe nang gawa mene Nabi Ibrahim sing ngetap kinanjak maning kin watu siji kanggo ganjel pedok maning sampai watu pedekan mau karena sering diedek-edek sampai tekang napak sikile Nabi Ibrahim kang benjang waktu mau diarani makom Ibrahim ning ndi jakak ya ning Mekah kobokat sampian mengmana cila kasih ngamin wah emong-emong Mekah si beli amin wak. Wah kari wis balik malekatnya ke wak iya dading kobokat sampian meng mana menti ya sakane aja padu amin baikku wak dirongokakan si ngawit awal dika mepadu amin baik sih engkau kita meng mana menti ya kan jare meng mekama pertama kan mah iya tadi ya uwan watu uwan sing diarani makom Ibrahim sampai sekin masih ana ning Mekah bukan bukan takona wong sing ilok mangkat mana ana beli makom yurid ya ana tempatnya Nabi Ismail diarani arane Khijir Ismail masih ana beli masih ana ningkana ku tapakan sejarah ku diuripaken diopeni bloli rusak ningkene dibubrak
Ana wong bangun kuburan ku kapil, sesat wong edan, wong edan. Hari ning kana dijaga-jaga, dihormat-hormati, ning kene remek bebek. Ana rada bangun, itu kesesatan. Kone di disembah-sembah wong jare sapa? Wong arahan bisa hebat hasil perjuangannya wong sekin ya dudu. Lah sapa sing berjuang? Ya Nini Bungas kaki Bungas, Nini Bungas ya sebelah kulon, kaki Bungas ya sebelah weton, ning tengahe buyut kulak lan panjenengan sami kang gelar buyut Biana. Penduduk pertama arahane sapa? Ki Muslim karo Ki Semang. Oh, saja ao ao di kebong arahane bibli weruman ning. Nah iya, jadi kan, jadi dalam kehidupan Islam itu Islam sangat menghormati tapak sejarah di dalam kehidupan. Makanya anak tapakannya Nabi Ibrahim diarani makam Ibrahim, tapakannya Nabi Ismail kamrane, maka diarani Hijir Ismail. Pragat membangun Ka'bah, ya kan wong tersunjal-unjal lor. Ismail kepegelen geleta. Iku begitu Ismail lagi turu, Ibrahim ditekani. Apa Ibrahim? Anak iraku dajak nak korban gue. Maksudnya sembelin. Kongkon nyembelin. Eh, sing bener gak Jibril? Mangsa iya kita nembek ketemu karo anak, bangun umah karo anak. Iki wayahe dadi kongkon nyembelin. Beli salah perintah gak Jibril? Orang kin perintahe Gusti Allah. Akhirnya Ibrahim nangekaken anake, nang Ismail, apa? Mau bengi bapakku mimpi. Gusti Allah ngongkon isun kongkon nyembelih awak ira. Yong Ismaile bocah bener wa. Apa jawab ya mangga, Pak? Bokat kin perintahe Gusti Allah. Mangga, kula siap. Ismail bengin mawa. Sorok Ismail sekin, bapak pak model kaya kononku rolas tahun ora dangal ora dongol, boro-boro ngurusi, boro-boro belanjani, kian tek rewang-rewang waya praga tar disembeli bapak edam juga iya. Tapi Ismail beli mekon makane sampean sebejat-bejatannya wong tua, sebeli benere wong tua tetep sing anakku kudu nurut. Nabi Ismail rolas tahun ditinggal, dibelanjani, beli, diopeni, beli, diurusi, beli. Begitu ketemu gawe umah ka Ismail sing unjal-unjal, Ismail sing gebot. Iki begitu prakat arepan dibeli. Tapi Ismail, ya suara apa-apa bakakin perintai Gusti Allah. Bokat kudune kita tekang semene. Mangga pak kula pasar. Tapi iblis kan beli gelem. Ibrahim jadi wong sukses, maka mudun iblis jelek ngadepane Ibrahim. Maaf bro, iya kan seesan iblis karo Ibrahim mah. Iya iya selepel wah. Apa sira mene-mene aku ya sira aku priwen mangsa iya nembe ketemu karo anak lagi berak-berak lagi seneng-seneng disembelin nurut baikku aja teman-teman dituruti pangeran iraku jare iblis yang beli ngerti iblis yang diganggu Nabi kampleng dasi setan jilaki serawat langsung gak cungkel ya iya Nabi mau digoda dan setan oh ya langsung Isra buat sesekian digoda udah digoda bebat yang berbeda Ibrahim begitu diganggu iblis apa ngomong apa saya lebih percaya kepada Tuhan saya tidak percaya kamu nyinyir entes di kampleng kongkon nyingkir bebalik iblis laporan yang bos ya lapor bos bapak perintah kongkon ganggu Ibrahim ternyata gagal bos gagal maning bos ya wis sakane gak aja Ibrahim sing diganggu lah siapa hari Ibrahim mah nabi dari rabine sing diganggu mana jadi pindah mengganggu Ibrahim gagal sing diganggu Rabi blados punten yayu kajar ya, ya kan yayu orang anak ya iya yo apa dika ku jari diwi anak lanang iya jari anak erda di korban yang puji bapak ini priwen
kita mau wong wadon pasrah bae. Ya dika mbok macam apa model kaya kononku. Mangsa iya anak arep disembelih dika meneng bae. Ngawan yuk. Lah kayalah kemana lanang-lanang adewe. Jare iblis. Yang Siti Saroe rabine nabi, Siti Hajar. Ya beli. Dia kun mau omongan ni iblis. Kita mau beli bakal nurut. Lapa kita menurut ning Kang Ibrahim bae. Siti Hajar serang Hajar sekian yang buh bapak model apa ya kononku ngurusi beli ngempani beli kita sing gede nih kita sing nyusori teka-teka main sembele-sembele ribut beli kaya-kaya ribut Siti Hajar oh mangga akhir iblis jadi beli iblis cek watu Siti Hajar iblis dah keluntung iblis jenggelek tangi balik ngengkak bae iblis yora. Iya kan lapor ning bos lapor bos apa mana iblis isun diperintah kongkon ganggu Hajar ternyata gagal maning bos gagal ya iblis iya ganti iblis bapaknya gagal emboke anaknya parake Ismaile. Akhirnya iblis marah nih Nabi Ismail alaihi salam blados halo nang lagi apa daki biasa nekeran jadi yang mah iya lamun baca kene kun iya sih dah korek disembeli bapak nira iya sudah negel ya karena perintah Gusti Allah saya tidak akan bisa menolak perintah Allah salah kun duduk perintah Gusti Allah saking bapak nira nak beli senang si rauriku kenang apa sira ku wis duwe adi maning ning kananeku bari warisane tiba ning kana kabeh sira sing dipateni ya wis entah bokat rezekine kan Ismail srok mail kene bakal beli medik-dik bapak edan kinki anak loro warisan ku sing padha bener emak kenang apa kan uli sawamba kita uli sepetet semene jadi ini tukaran karo adik ya maka ngonon awite Ismail oh ya harus bokat warisan kedua yang kanak kabe harus bokat kita kudu ini mati wajah dina dinakin jadi kita beli bakal nurut omongan yang kono omongan apa saliramu duduk pangeran saliramu setan cakwa tu ajar dah gelunto ping telo wak lah nanti kan mau beli ngitung gini ya masih pintu bayar tanpa dawa pak pintu mah ceritaki yang wis pintel lu je iya gelunto iblis suara permisi maning wak ngimprak bae bebalik ning bose maning lapor bos apa iblis ngganggu Ismail uje bos ternyata bokat riang ngebocah cilik kena dibebudu terus malah ngancil ngantem das jadi ke bos ya jadi ya gagal maning bos gagal maning gagal tiga kali berturut-turut dalam kegagal ya bis apa kang bakal terjadi ya ning kono Nabi Ismail canda ikulah dingkari blebese bae ternyata sing disembelih duduk Ismail tapi diganti kelawan wedus kang gede tur bagus bencang ning rame ing jagat anak putune Nabi Ibrahim nalikane tumiba ing wayah lan waktune tanggal 10 Zulqa'dah lamun tuwea ya nyembelih sebagai bentuk pengorbanan kula lan panjenengan sami maring Allah subhanahu iya dika kadren deleng HP-HP ini dewe keribut bae pada dikaki duduk maksud di priwen dikaki oh terus ngaturan teman-teman bayar dewek ngebeli dikaki iya sih ngarep bayar bi meneng bae je tika masakin rewel hasilnya makin ki dia terus-terus sote sampeyan wak kari ngerongokakan cekakak sing pegel madari yang gini dia kun marah ngomong terus-terus sebeli-beli ya kita marah penuhi semua iya kan wis pragat ceritanya Nabi Ibrahim
Raim dalam membina rumah tangga kuncine apa aja kang siji kuncine apa niatana karena Allah Subhanahu wa ta'ala jujur terang-terangan jangan pernah tertutup satu sama yang lainnya terus yang lalu biarkan berlalu kita pikirkan yang akan datang jadi masa lalu biarkan menjadi rahasia masing-masing jadi aja ilok anda tika kumantan aku sapa-sapa ruwet wis tinggalan aja ilok takon sang mantan ayo sing wadone aja nemen-nemen ngucak-acak HP ini wong lanang berarti seseke baik kinki sapa kinki sapa kinki lamun sing lanang ngotot demenan kita sirene arep apa aja serap pegatan kita jadi pegatan keberagam sing lanang lah begitu pegatan kawin maning sih remeng kok ngenteni satu dina bro yang ada sing cerdas tuh jadi wong wadon usu gampang bae maning-maning pegat pokoknya kita dipegat indika ngantri ukurannya sembako ngantri ini golongan iwak sepat sarawa-rawa iwak pedak kecemplung sumur ini maksudnya nyaluk pegat masa waya-waya tempo dadi rangga seumur-umur makane aja gampang jaluk pegat sabar ya iya yang lalu biarkan itu berlalu sebagai masa lalunya masing-masing ke depan kita gapai kebahagiaan berdua aja ngurusi wong sejen wong loro bedike ayo kan priwen kinki bagus e tika usahane apa menengening di iya kan ning celeduk dan ning arahan ah ning arahan mah jeruwet je kangkin kengkan bae yang celeduk ya mangga anda berdua yang akan menentukan sing lanang enak ning arahan jerami jisika iya ya wis ning arahan wis aja geger aja urusan Allah bikron tulaibu hawa tulaibuka jadi rumah tangga jangan serius-serius banget biasakan guyonan wadone WA maning WA maning orang dibalas-balas diwacani bay. Si wadone takon kapa sih abaka WA blilok dibalas Allah memerintahkan saya untuk bacalah bukan balaslah ayah kaya masih sewot beli rabin cengi misalkan jadi jangan anggap serius kenapa karena dunia ini juga adalah permainan guyon jangan pernah terpengaruh dengan omongan siapapun musim wadun gampang baik kepengaruhi ana tembangan kaya-kayaan malaki kita kemakanan bapak permisi nih mamang kekliwonan beli buruan bonceng-bonceng rambut abang ya kau nonorakan aja iya randa kali menirkah laki pamingit permisi arep liwonan ning kebuyut sebelah kulon eretan sing omah dewekan sarungan kuplukan pinter sulap bisa bonceng rambut ya bahkan romo kakan tembangan mau konon terpengaruh ya geger bang makanya sing lanang ya hati-hati wong wadon paham kami gara-gara lagu kunku ya kan ya selimpat selimpat te wong lanang ning jok motor duit eketan atusan giliran rabi sing jaluk jajan andalane alesan dompete doing serok kali menir konon sukiki ku lagune ku ajar biang teman-teman engkau ora nah iyo lo lagu zaman sekian mua rombongannya kaji gaul gini iya lagu gudeg mak Nur El Patoni kan kak nah iya laki budak iya kan kongkon tuku bodrek makat emang peluek kak ya apal ngulih ngapal akan sih yang mak ya jadi ya, jika membina rumah tangga jangan pernah terprovokasi dan terpengaruh oleh omongan siapapun kalian berdua tentukan masa depan kenapa? Karena masa depan bukan orang lain yang akan menentukan tapi kita yang akan membangunnya berdua makanya sekali-kali sholatnya berjamaah sekali-kali oh nenek kok bakal us pengantinan kok nenek sing sering sholat berjamaah tajuknya sepi kok nenek
jamaah yang umah kabeh sekali-kali lanangnya dadi imam, wadone dadi makmum supaya belajar ning arep. Bari apa? Ya bari sekalian ngecek kondisi ekonomi. Apa urusane je Kang sembayang karo ekonomi? Lah karena sing sembayang iki bisa weruh. Lanangnya dadi imam waca Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabine makmum jawab amin. Tetep berarti beras masih akeh punku. Duite mak lu buktine amine loncor je. La iya yang waladdallin amin. Masih kebak berarti. Maksud isrok serok buat beras langka, bocawan ceceritan jaluk belanja duite. Diajak jamaah, yuk jamaah. Begitulah kini waladzalin, amin. Berarti entok beras kakankah? Yang sejen amin ya, radenya enggak, amin. Berarti ada yang kurang dari kehidupan kita. Makane berunding, jaluk maring Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Karena kang arane demen, suatu saat nanti akan habis. Singarane demen untuk entok. Tapi kenang apa aja kang demennya entok wis tua beli pegatan. Sing mudun rahmate Gusti Allah. Makanya rumah tangga dadine bubaran kenang apa? Karena demennya entok rahmate durung teka. Embu mendi rahmat. Iya mumbu sing Jakarta ngegreb bu priwen bu cekia. Kebajang beli balik. Balik akhirnya pegat. Pegatan. Kenapa beli pegatan? Begitu demene entok, rahmat saking Allah Subhanahu wa Taala mudun demene pragat. Tapi kenang apa beli pegatan? Tinggal kari melas. Melas. Dah kaya konon-kononan kan sing ngetokakan anaknya kita. Sing wadone ya melas bagian wis doyok toklok kaya konon bengine meda solot. Lurukin, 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 kian mau suara bisa apa-apa ya bisa yang tetap jurnal semati-mati ini dewek bayi orang lah ya masa aku ditipatin ini nganan wah wis jurnal bayi semati-mati ini dewek ya akhirnya kulak lan panjenengan sampai tetap yang diharapkan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kang dituju ridone Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka landasan ibadah ulak lan panjenengan sami pernikahane landasan ibadah maring Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga ya anak kang dinikahaken puniki dados saged membina rumah tangga kang sakinah karena anane mawadah lan rahmate Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kun mas sampean ngomong kurang-kurang terus-terus kader daftar wong nyelap gini. Iya ya dadi ya yuk irmah kari bareng-bareng dedonga maring Gusti Allah khusus ya kanggo pengantin lanang kang pengantin wadon lan umume kanggo kula lan panjenengan sami. Kun mau bokat kurang sampean tinggal kari buka ning channel YouTube kula Hasan Wahyudin Channel. Oh sing taib temet ki rekamane geserah. Awas ya diupload dewek los. Kita njaluk menteane bae. Oh nan kan sira duwe channel dewek kita ana dewek channel le. Ya iya supaya bareng-bareng jalan ning YouTube. Oh YouTube ya. Channel apa? Hasan Wahyudin Channel. As tekan cileduk gini payen muru. Hasan Wahyudin Channel konon. Nah iya karena kula alhamdulillah sekian setiap malam Selasa kula buka pengajian umum ning umahe kula mun masing sempet mangga sing ora sempet ning YouTube gak bisa ndelengeki karena wonku live streaming langsung siaran langsung ning YouTube jadi bokat sing beli bisa teka wis sing YouTube bae ya ora apa ah kita mah pengen mana mangga setiap malam Selasa kula wonten pengawasan teng griya kula. Endi ja Kang ning rambatan kulon blok percantilan. Ya, iya dadi lamun sing kene lurus, ya. Iya kan? Engko ana jembatan arahan sebelah kiwi ana apotek. Nah, ana toko kuwon umay wasdiah. Iya, ya umay diari umay kita nih menyabrang jembatan, Wak.
sing kene iki nyabrang jembatan Noraya, kok ana toko gede, kantor pos, ana tempat senam, kuwen umahe Kaji Waspan. Umahe kita nek masih terus maning wae. Nah, sedurunge alpa ana Vespa doyok warnane kuning, nah ning kono gubuge ditama. Iya masih angker anune mah. Iya wis alhamdulillah dados monggo kula lan panjenengan sami sarang-sarang nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati wa ahli baitihi syai'ul laila wa mul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil 'alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal 'afafa wal ghina wa nas'aluka salamatan fid dunya. Allah innaka 'ala kulli shay'in qadir wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata 'ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Adam wa sayyidatina Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa sayyidina Sarah wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Yusuf wa Siti Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidi Ana Ali wa Siti Fatimatul Zahra wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi Sayyidatina Khadijatul Kubra. Rabbana innaka antas sami'ud du'a, innaka antas sami'ul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi sirri wa bi barakatil fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Semantan mohon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.